inspirasi kangge telingane sing lagi sakaratul maut ben boten dirongrong karo setan. Mula nek konten tiyang sakit yen napa kok malah diwasaken surat Yasin supados malaikat menika selalu melindungi ngayomi menika calon jenazah utawi calon si mayit sampun malah diparingi mantu ya dipun paringi berkah syafaat Al-Qur'an saumpama nek kok sedo dadi tidak dirongrong karo setan. Mula kenapa diwasaken surat Yasin sing dikepingini kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik. Kondur tengah sani Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyallahu marudiyah, dalam keadaan yang baik juga. Kita datang ke dunia kullu mauludin yuladu alal fitrah dengan keadaan ingkang sae, maka kondur tengah sani Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dengan keadaan selamat. Kenapa kula matur begini di awal? Maaf, neng ngonten sing komplain. Jarene nek mumpuni ngaji ing pundi kemawon, jama niku kathah luar biasa. Saking kathahe tiang niku akhire meniteni dan menengeri. Kenapa kok nek pengajene mumpuni sing rawuh niki kathah, dheweke menyimpulkan hanya lihat video 1 menit pas lagi mumpuni ngelucu, lagi cerita ceramah, pas lagi cerita lucu, dan akhirnya dia menyimpulkan jadi mumpuni niki pelawak, akhirnya disenengi karo wong akeh. Padahal dari kloroto-roto ceramah niki kan lagi rampungi jam setunggal ya kan, njenengan sing janji. 2 jam setengah kita ngaji, kosok tiang niku hanya menyimpulkan dalam 1 menit video yang dilihat. Sehingga akhirnya kulo, oh berarti kita orang ngerti aku. Padahal kulo ngaji tengku pelacok sering banget. Leres bu, saking meriki mon kulo pindahkan bayim, saking bayim mangkit dalu tesi tangu gelang, tenggoro budur, dan muteng desa niku mboten niku. Lha kula yo batin nek pancen kula niki pelawak yo ora mungkin desa wis ngundang terus ngundang meneh. Nek pengen kok ngaji karo pelawak yo ora usah ngundang mumpuni. Ngundang Sulaiman kali cak kecil. Nek kula yo seneng umpamane ana tiyang kok ngarani jare pelawak yo niate umpamane kula ana lawake ana guyonane muga-muga guyon kanggo menghibur ndadekke pahala Allahumma amin. Tak ambil pusing wae kula ngaji 2 jam setengah kok lenceng kaya galengan Bu. Tinggal bubar jamaah kula. Leres nggih Bu? Nggih. Lah niki tenanan ngajine sampai jam 1 siang. Nggih. Estu. Lah salat dhuwure jam pinten? 12:30. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada alat satu apa min Allahumma. Amin. Sakali lanjut niki maca selawat pugi dongane wulan Rajab rumiyin. Rasane boten nyelentah tepih kali peringatan Isra wal Mi'raj. Sumangga kalian guru perbanyak dari oh, dari tadi ya Allah. Dari Bayan ngendikanipun Bayan berarti tonggo kecamatan nggih. Saking pondok pesantren Anes saking SMK. Kemudian majelis Sintuturor siap dari majelis Sintuturor dari Bayan. Terima kasih. Duma bulan Rajab sare-sare nggih pun nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma
kota basyafa'ah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lanjut. Lanjut. Terus. Terus. Alhamdulillah sing ajeng dumugi wingking mriko. Sami jumeneng ngadeg, sami duduknya praktis, bokong yang lengkap sing kile atis. Ikhlas nggih? Iya. Ikhlas nggih? Tenggene kitab Ihya Ulumuddin niku wonten riwayat seorang tiang istri menawi teng sakliyane bulan Rajab niku lek ngibadah biasa-biasa mawon. Ya salat ora ketinggalan, ya wae maca Quran ya maca Quran. Nanging setelah mlebet menawi bulan Rajab, tiang mbake niku antuke ibadah langkung getol. Ya poso, ya zikir, sampai-sampai poso sunah ya dilakoni, sampai maca selawat teng sak lebeting bulan Rajab dan gak ketinggalan paling istimewa menawi pun lebet bulan Rajab, piyambake saben dinane ngatah-ngatah maca surat Al-Ikhlas. Surat napa? Al-Ikhlas. Kulhu. Cara basa penake iki maca surat kul. Ternyata nek bulan Rajab piyambake sedina dinane dari tanggal 1 sampai akhir Rajab niku ngatah-ngatah surat Al-Ikhlas. Dan ternyata satu ketika piyambake sedo meninggal dunia wafat. Ketika badhe dimakamkan, badhe dikubur, yang bertugas untuk nampani jenazah menika teng liang lahat niku mireng Hatif. Saya ulang sing nampani mayit niku teng liang lahat tiba-tiba mireng Hatif. Napa niku Hatif? Hatif niku swara tanpa rupa, namanya Hatif. Ternyata Hatif niki maringi kabar, maringi pirsa. Bila ternyata niki jenazah perempuan mangke setelah dikubur, nek kuburane menikom pun ditilar, maka ternyata jenazah niki akan diangkat tenggene ngarsane Gusti Allah, ditempatkan di tempat yang istimewa gegara nek bulan Rajab ngatah-ngatah maca surat kulhu. Dados teng bulan Rajab niki kathah amalia, diantaranya maca surat kulhu ping-ping teng saakeh-akeh ngendikane kitab Ihya Ulumuddin. Ternyata tenggene Ihya Ulumuddin bilih ternyata tenggiang istri bulan Rajab kathah-kathah maca surat kulhu sampai-sampai bareng sedo jenazahnya diangkat teng Gusti Allah ditempatake teng tempat sing istimewa. Mula berarti bulan Rajab adalah bulan nandur. Bilih kula jenengan dipun paringi pirsa donga sing apik-apik, ngucap sing sae-sae, mumpung niki bulane bulan haram mesti dipun paringi kesempatan. Kenapa kok maca surat kulhu, kata-kata sholawat, kata-kata zikir? Soale namanya menungso urip ning alam dunya akan dipundhut oleh Gusti Allah disesuaikan dengan kebiasaannya. Apa malih tiyang sepuh nek ngendikan kudu dijaga? Kanjeng Nabi ngendikaaken dipun jelasaken tenggene hadis riwayat At-Tirmidzi bahwa salasun da'watin ada tiga doa mustajabatun diijabah teng Gusti Allah, la syakka fihinna, tidak tertolak langit. Dongane sinten niku? Wonten tiga. Sepindah geniku da'watul walidi. Saya ulang da'watul walidi, doane tiang sepuh ing putrane. Tulis. Bu, ngastop buku mboten? Kebiasaan. Wingking, assalamualaikum. Ngastop buku napa mboten? Ya wis rapopo. Pae. Assalamualaikum. Bapak ngastop buku napa mboten?
Boten, buta pulpen, boten. Niki dereng sampe jam rolas mawon terus ngajak pikirane werna-werna. Niki kula tak lecais tenanan, ulangi, bapak ngasta buku boten. Boten, buta pulpen, boten. Betul. Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Nanti pulpennya. Betul? Kejagongan. Pulpennya kejagongan. Setekan mereka pikirannya nanya gak tenang. Ya wis, sing orang ngasih buku, orang ngasih pulpen gak masalah. Yang terpenting adalah ngajine niki eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Salah sun dakwatin ada tiga doa yang diijabah teng Gusti Allah, la syakka fihinna, tidak tertolak langit. Doane sinten? Pertama, dakwatul walidi. Doane tiang sepuh teng putrane. Doa ibu niku mustajabah. Doane bapak niku karomah. Kalau surga di bawah telapak kaki ibu, tapi barokahnya anak niku teng telapak tangane bapak. Anak ojo gawe mangkel atine tiang sepuh, lan sak mangkel-mangkel tiang sepuh ojo sampai keprucut ngomong awang kali putane. Khawatirnya nek wong tok keprucut ngomong jelek, ono malaikat liwat, ono wali liwat, derek mengaminkan, ya Allah, malah doa jeleknya yang terkabul. Na'udzubillahi min. Jenenge tiang sepuh dengan keadaan apapun berusaha ngendikan sing sae. Ono bojone tukang becak, ibu elek muda anake dongane indah. Anak sultan, anak sultan, anak sultan, anak sultan. Padahal anake tukang becak. Coba. Coba. Ibu sadar pirara maju mriki matur nggih. Dalem. Niki sami selali Bu. Kalau niki santri, manusianya bisa menerima, mensyukuri dan mengolah hujan. Monggo, pinanak mriki Bu, nuwun sewu sangat nggih. Anu nek mboten kersa pinanak mriki jenengan paringi margi kersane saged ngumpul teng mriki niki. Tesi wonten lokasi ngajengipun Pak Sekjen Bapak Konsep Pandarambil mboten ngirani raos hormat kula saestu. Agar margi niki tiba-tiba jalah hujan. Bukan masalah begitu Bu, sing pemimpin kejawan saya ini. Nah, leres-leres lewat mereka. Apa nama itu Bu? Bu, jilbab kuning. Bu mereka pinanak mereka ngaji mereka. Ojo-ojo nyungkel dalan. Mungkin mau nama mereka mereka. Pinanak mereka ngaji mereka pun kulurah. Aku kan sakit, matur sama sun. Terus bu kocok mereka, dikuning sih. Mungkin. Ibu kuih mereka, ibu pinanak mereka ngasih mimpin buatan kejawan. Mungkin. Sampun dipun paringi mergi kali panitia supados pinarak wonten ing mriki. Monggo dipun asta plastikipun, lemahipun. Monggo. Ibu saged damel margi Bu. Saged damel margi jenengan geser kanan kiri dulu. Masane Ibu sing kangge saged pinarak wonten mriki. Menawi jenengan sing kersa nunggu mriki nggih wonten apa. Kita perlu kebijaksanaan dan saling pengertian sesarengan. Lah nggih, Bu leres nggih, tolong nggih ngapunten damel margi mriki. Ngapunten sanget Ibu saged geser saged nggih. Ah niki niki kesane liwat. Ngapunten sanget Bu, sanget saged nggih Bu. Bu saged geser saged. Saged geser saged Bu sanget nggih. Ngapunten. Ngapunten sanget. Nah nggih geser saged. Dan melargi ancak motor mereka, Bu, Ibu, nak pergi ni nak pergi, enggak, kita nak pergi, masih usaha. Gak, nah masuk kelas dan melargi, nah gak mungkin mungkin kita nak pergi, kita nak pergi. Saling mencari solawat, monggo saling bijaksana,
Nggih, panci sinjenengan nunggu temerki karena rawi pun kasih. Tapi sedina mali, jangan egois, saling pengertosan, amar boniki jawa, sinambi lanjut dongane bulan rojab. Sonu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma barik lana fi rajab. Allahumma barik lana fi rajab. Sholat detik pun.
Surat Yasin supados malaikat menika selalu melindungi ngayomi menika calon jenazah utawi calon si mayit sampun diparingi mantun ya dipun paringi berkah syafaat Al-Qur'an saumpama menika sedo dadi tidak dirongrong karo setan mula kenapa diwasaken surat Yasin sing dikepingini kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik. Kondur tengah sani Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyallahu mardiyah, dalam keadaan yang baik juga. Kita datang ke dunia kullu mauludin yuladu alal fitrah dengan keadaan ingkang sae, maka kondur tengah sani Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dengan keadaan selamat. Kenapa kula matur begini di awal, maaf yang ngonten sing komplain jarene nek mumpuni ngaji ing pundi kemawon jamaah niku kathah.